Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kali. Alhamdulillah kepanggih kalian Miss Rini wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Mugi-mugi lari-lari tansah sehat nggih. Nah, wonten ing materi wingi utawa minggu ketiga lari-lari sampun angsal materi wilangan. Tasih kemutan nggih. Tasih mugi-mugi sedaya sampun apal wilangan ngoko lan kromo setunggal dumugi sedasa utawi siji tekan 10 ngoko lan kromo. Wonten ing mriki Miss Rini badhe review wilangan siji dumugi 10 ngoko rumiyin. Siji loro telu papat limo enem pitu wolu songo sepuluh ngoko sak menika ingkang kromo ingkang alus setunggal kalih tigo sekawan gansal enem pitu wolu songo sedoso. Nah wonten ing pertemuan keempat utawi kaping sekawan menika lare-lare badhe Miss Rini paringi tugas ngintunaken video, kirim video praktek ngitung wilangan siji dumugi 10 ngoko lan kromo. Mangke lari-lari praktek dipun rekam terus dikirimke wonten Miss Rini wonten Google Classroom. Ngaten nggih lari-lari, gampil nggih, mugi-mugi sedaya sampun apal, sampun cekap saking Miss Rini. Sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.